alamin. Makatan ibu-ibu, bapak, sedaya kirim donga leluhur istighosah lan ngaji kita donga kita sedaya mugi-mugi dijabah dikabuli dening Allah. Allahumma amin. Ud'uni astajib lakum, aturipun Allah donga sira kabeh marang ingsun mesti tak kabuli. Mugi-mugi kita sedaya donga-donga kita selalu dikabuli dening Allah. Allahumma amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Sewu Ibu, kita wau waktu tawasul kita kula nyebut mulai saking niki Suma Ilalaki Imam Bukhari, Imam Ghazali wa Abu Hasan Sadli. Nah iki tokoh ulama Imam Bukhari niku ingkang pengarang hadis nggih. Hadis riwayat Bukhari sahabat niki. Lah Imam Ghazali niki nggih seorang ulama tasawuf. Nah, Abi Hasan As-Sadri nggih seorang ulama tokoh fikih dunia. Nah, tegese ingkang kita tawasuli insyaallah paham Ibu sing niki nek Syekh Abdul Qadir Jailani pernah kula terangkan tentang Syekh Abdul Qadir Jailani. Nggih atas nggih teng YouTube ejing wau kula wonten Syekh wonten Syekh Abdul Qadir Jailani. Monggo nek saged kesani saya ngaji kula Polres wonten terangane tentang Syekh Abdul Qadir Jailani. Mungkin jenengan perlu diterangkan nggih kula terangkan. Lah niki Syekh Hasan As-Sadili. Nih dari kula nyebut Syekh Hasan As-Sadili. Abi Hasan As-Sadili niku seorang tokoh fikih dunia. Apa Bu? Tokoh fikih dunia. Terus seorang tokoh fikih sak dunia niku sing niku niki Abi Hasan As-Sadili. Sing kita patikai wae nggih Bu. Nek kita wasilah dumateng ulama-ulama iki, insyaallah donga-donga kita cepet dikabuli dening Gusti Allah. Manfaate ngoten. Pertama dalam Rasulullah nggih, ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selanjutnya iki pas Hasan Sadili. Saya Abi Hasan As-Sadili niku seorang wali, tapi juga seorang wali, juga seorang ahli fikih dunia. Lah niki tapi wali ingkang terkenal kaya, apa Bu? Kaya, paling sugih sampai keretane, kereta kencang niku terbuat saking emas murni 24 karat. Jenengan bayangke nggih. Nah, keretane lho niku lho Bu, sampai durung omahe kaya istana. Sampai wonten tiyang iki protes. Saya Abu Hasan As-Sadili, jenengan itu seorang wali, tapi kok kaya, kok dunianya kok dekatin jenengan kabeh kok wali kok hartane akeh. Nah, apa itu kok gak salah? Jawabannya berikut. Nah, saya Hasan As-Sadili itu nek pergi ke pasar niku sinten teng pundi mawon sing tiyang lewat niku diampiri apa dijak bareng. Nah, kaya jenengan sok kok duwe kendaraan dibarengi ngoten nggih Bu. Lan diparingi yatra. Nah, diparingi duit cara saiki kaya Pak sinten Pak ADM. Kita jenengan kali nggih ngoten niku. Yang diparingi duit dibantu lah ngoten niku saya Abu Hasan As-Sadili niki. Abi Hasan As-Sadili. Nah, niku. Nah, terus niki terus sing tangkep protes wau akhirnya pun diparingi yatra. Saiki sampai protes, nek aku seorang wali kok sugih, nah, kok kaya, itu apa gak salah? Akhirnya ngeten, wes saiki sampai tak kasih uang 2 miliar, kita Bu 2 miliar, itu Pak Nek Jawab untuk sampai nolak Bu, untuk Pak Nek Kerupuk, tak oleh duit 1 miliar, iki hitungan sampai tak jak laku-laku numpak kereta emas Bu, kereta emas lho, bayang nonton, sugih masyaallah. Lah terus manten-manten bukan tak oleh duit 1 miliar itu hitungan selama perjalanan. Terus pengen nek teko tak jak ning kota, terus kotane iki Surabaya ngoten nggih. Wonten apa Madiun lah ngoten. Engko njalukmu apa? Engko tak turuti. Nduding apa wis. Terus iki enek permintaanku tak wae tak titipi banyu nek gelas 2 gelas. Ngeten nggih. Banyu nggih Bu jenengan bayangke banyu 2 gelas. Iki jaga sepanjang perjalanan aja sampai sithike sing putar. Aja sampai putar. Ngoten nggih Bu. Bener saiki dijak laku perjalanan. Lah ten perjalanan niku wis fokus nggih. Wis aja nganti putar nggih wae nggih. Biayane jenengan numpak mobil, numpak kendaraan, numpak kereta apa tunggal nggih. Iki jaga iki piye ketrakutan wis ngenten ae gak sadu-adu nggih. Niki kok cara kele ngeten nggih. Gelas tak angel nggih Bu, numpak kendaraan mau ngeten kok ben aja putar. Fokus ngenten to nggih. Dadine
ngitung duwite. Terus teko ning penduwi tujuane. Di sana terus iki mau duwite kok hitung napa durung? Raisa, kula mboten sempat ngitung duit. Padahal duit pinten, Bu? 2 miliar, 2 miliar. Ora kok ngitung. Nah, terus saiki wis teko tujuan sampai pengen angan-angan tuku apa? Kula mboten gadah angan-angan malian. Sebabe fokus napa jaga banyu 2 gelas wae nggih. Nah, terus tapi alhamdulillah banyune utuh. Lah saiki wis ngerti jawabane. Senajan aku ki hartaku akeh, donyaku akeh, ngoten nggih. Tapi iku aku ora lalekne marang Gusti Allah. Aku tetep dikir ora putus dumateng Gusti Allah. Lah akhire harta donyaku melok aku kabeh. Ngoten nggih, Bu. Nah, ngoten niku ceritane seorang wali ingkang kaya raya. Justru nek kita niku dekat dumateng Allah, harta niku moro. Ngeten. Bayangan niku kula tak mlaku ngeten nggih kula saya tak mlaku ngeten. Lah niki ra kula nuwun nek kula mboten candak nggih, tapi nek kula mandhap candak to nggih. Lah ngoten. Ibarate harta niku donya niku nek dikejar tambah layu. Tapi dindeki nek jak ning sing gawe bayangan tambah moro. Artine nek kita mengejar dunia aja lali aja sampai nglalekne Allah. Nah, berarti napa? Harus selalu ingat dikir dumateng Gusti Allah. Contohnya sinten Pak? Syekh Abu Hasan Asy'ari. Terus saged dipahami nggih Bu contohnya nggih. Nah, terus akhirnya sing tengok wae akhirnya terus menang to nggih mboten saged protes nggih. Mboten dadi tiyang kita iki nek ningali tiyang mboten saged diukur dari satu sisi. Ketoke wong biasa, tibake kekasihe Gusti Allah. Mboten nggih Bu nggih, kita mboten ngertos donga niku dikabulke saking sinten. Makane niku wau kula jak panjenengan kula sedaya donga sarengan. Nggih, Mbak, mboten derekaken. Mbak apa? Makanya monggo kita mboten usah bosen-bosen tetep ndonga dumateng Gusti Allah. Ngaten nggih Bu, dadose mengke kita panah sinten Abdi Hasan Asy'ari. Ngaten nggih, niku seorang ulama, tokoh tarekat juga tokoh orang ahli niku fikih dunia. Alhamdulillah. Dari cerita ini sakit dipahami nggih kita nggih. Terus aja sampai lali kita niku ibadah zikir salat ngaji dumateng bener-bener fokus dumateng Gusti Allah. Insyaallah mangke sedaya mawon apa permasalahan kita diparingi jalan keluar. Kita urip ning donya niki ingkang nyiptakne ngontene nggih Gusti Allah. Sing maringi nikmat nggih Gusti Allah. Sing maringi sakit ujian nggih Gusti Allah. Sing maringi sembuh dalan keluar nggih Gusti Allah. Kita berusaha menyelesaikan masalah dengan doa. Terus saged dipahami nggih. Nah, takdir niku saged dirubah dengan apa, Bu? Doa. Apa malih nek kula salat tahajud tengah malam, katakanlah jam 3:30. Kita salat tahajud, maka kalau salat napa niku tobat 2 rakaat, salat hajat 2 rakaat, ditutup witir saged 3 rakaat, saged 1 rakaat. Terus medal tenjawi nek kula ngoten. Terus mengerajah tangan ning madhep kulon, tenjawi lha mboten damel napa niki? Gendhek nggih, ndure langit langsung Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Maca ing kisah niku pahalane ganjarane padha napa niku ibadahe para malaikat mesti dikabulke dening Allah lan bener-bener ikhlas karena ngoten nggih saged dipahami nggih Bu nggih. Terus Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Terus banget jenengan sedaya napa niku donga terserah.
Terserah jenengan pengen apa. Ya Allah, paling rezeki sing kakak. Ya Allah, anakku ujian. Ya Allah, aku mantu. Paling ngoten nggih, Bu. Paling rezeki kakak, paling lancar. Paling ngoten. Ya Allah, paling sehat. Sikilku kok lino. Ngoten nggih. Ndonga niku dosane awak terus dosane sing sakit. Insyaallah diparingi waras. Donga nek bar salat tahajud sepi niku insyaallah tos plem. Ngoten nggih, Bu. Nah, tapi caranya piye, Bapak? Niat. Lah aku ora iso tani. Nek badhe tilem ngombe sing kathah, Mbak. Sak galon Mbak ya napa sak niku sing kuwatan bareng mengke mesti krasa yo pipis. Lah niku bae bar pipis aja langsung makan turu. Wudu. Lah bar iki salat tahajud. Niat nek kula mesti walaupun mulai sampai jam pinten. Pas setengah sekawan itu insyaallah diparingi napa saged melek. Pokoke niat. Di hati niat ya Allah aku pengen salat tahajud. Aku pengen ndongane anakku. Aku pengen ndonga kanggo putuku. Lah ngoten apa kanggo awakku dhewe ben sehat. Nyuwun dumateng Gusti Allah. Ngoten iki cara tol niku dalan sepi, Mbak. Wis ngoten cepet dikabulne dening Gusti Allah. Ngoten nggih. Monggo kita biasane salat tahajud seje rasane teng awak niku seje. Ngoten kok. Kemarin mungkin mboten satilem disambung salat subuh, salat sunah apa iki witir, terus salat fajar nggih, langsung salat subuh. 2 rakaat sadurunge salat subuh, salat fajar. Niku ganjarane kok melebihi donya sak isine. Lah sebabnya ngopo kok ngono? Diksaksekne para malaikat. Niku pergantian, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga napa siang bergantian. Makane nek wektu adzan subuh ngoten niku pitik jago padha kluruk. Nah niku berpikir artine sebab ngerti malaikat ganti niku. Lah niku donga sing mustajab. Ngoten lho. Mantapnya dilanjutnya sholat napa subuh. Nah, insyaallah kan awetno, Mbak. Nggih, Bu, nggih. Awetno lan sehat. Nah, monggo nggih, mugi-mugi saged istiqomah nggih, Bu. Nah, itu penting. Monggo sakniki dibuka kitabipun. Nggih. Surat napa Ali Imran. Juz 3. Dan sing ngajine kita niki Bu, juz 3 surat tafsir Al-Idris, tafsir Al-Qur'an. Monggo dibuka ayat 14 surat Ali Imran halaman 125. Mboten mejane Mbak. Sampun. Nggih. Saged nggih? Monggo sesarengan maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Zuyyina lin-nasi dan pahes-pahesi marang menungso kubus sahawati kekarepan kesenengan ati minanisai bayane wong-wong wadon wal banina lan anak-anak lanang wal qanatiril munqarati lan anak-anak lanang lan bondo akeh kang den kumpulaken minat dahabi saking emas wal fidoti lan belaka utawa perak wa khairil musawwamati lan jaran kang den wilang bagus wal an'ami lan pira-pira raja kaya wal harsi lan sawah dalika utawa mengkono-kono kan tinutur mataul hayati dunya iku mataul hayati dunya kahenan utawa perhiasan urip ana ing alam dunya wallahu utawi Allah taala iku indahu ana ing ngersane Allah taala husnul ma'ab utawi bagus-baguse anggon bali. Keterangane monggo diwaca setunggal-tunggal keterangan nomor ayat 14. Wes dadi pepahes manusa den demen apa kang dadi kesenengane nafsu kaya wong-wong wadon, anak-anak lanang, bondo kang akeh dikumpul-kumpulake saking emas lan sloko-slokone perak lan jaran kang bagus-bagus raja kaya lan sawah kabeh mau namung
perabot seneng-seneng ana ing donya kang ora antara suwe bakal kingsir utawa ditinggal yen bagus-baguse panggonan bali iku ana ing akhirat ing ngersane Allah Ta'ala. Ada pikirnya nggih Bu? Ayat ini dalam maknane niki surat Ali Imran ayat 14. Eling-eling Ibu, surat Ali Imran Al-Qur'an niki ayat 14 niki nerangaken Zuyina linasi niki wis napa ngarani pun sungai pun Allah pun istilahnya ketentuan Allah memang dasarnya Zuyina linasi dihiasi pada diri setiap linas itu menungso gitu. Nah, nek atine menika kupus sahabati seneng mareng wong wedok. Berarti wong lanang nggih, nek wedok seneng wong wedok mboten nang nggih, Bu. Makane nyapa kok wong lanang seneng ning wong wedok. Jawabane niki nggih, Bu. Surat Ali Imran ayat 14. Wong lanang seneng ning wong wedok. Apane wong wedok sing ayu, kok enek wong lanang ora seneng ning wong wedok, berarti kabele konslet nggih Bu nggih. Menurut niki nek wong lanang iki mestine seneng ning wong wedok, tapi kudu enek aturane. Ora kabeh wong wedok disenengi nggih Bu. Sing disenengi mestine istrine nggih. Ingeti wong wedok, ingeti wong lanang, ingeti wedok secara naluri niki niku enek perasaan seneng, tapi ada aturan ada makin nunjukne pandangan pertama niku apa niku boleh, tapi nek tantis pandangan kedua ketiga mboten boleh. Sing bener nggih, mosok duwe ngeti modele. Mboten nggih Bu. Nah, kan menunjukne pandangan. Nah, nek sret langsung nunjuk lah. Patile niku mendekati napa zina. Mboten lho nggih. Pada dasar ini Bu, sahabati minan nisa. Wal banina, lah terus nek wong wedok apa gak seneng wong lanang? Nek pada umumnya tiang jaler. Lah selanjutnya ngisore wong wedok nggih mestine seneng ning wong lanang. Ngoten niku pun wonten fitrahe nggih Bu. Nah, ngoten lho nggih. Terus niku sing normal. Banisa. Wal banina lan anak-anak lanang pada umumnya tiang niku seneng duwe anak lanang. Dilopone didadekne raja. Niku ora mesti turunan nenek lanang nggih. Raja-raja teng Mekah niku nek senenge duwe anak lanang iso nerusne kerajaan. Lha apa terus anak wedok yo gak? Yo padha. Lah ayat niku perwakilane anak lanang. Dadi nek wong rumah tangga kok seneng duwe anak lanang iku wis sesuai fitrah. Ngoten nggih Bu nggih? Nah, wa qanatiril lan bondo kang akeh. Lah mboten gak nek disalahne nggih, wis sesuai fitrahe. Nek manungsa seneng duwe bondo sing akeh, walaupun kok ditinggal mati. Ngoten nggih Bu. Nah, duwe bondo akeh plastik swampet kelubuk deh. Iki sebelum parang iku bondo sing akeh lagi balkonatiri mun kontoroti nggih bondo akeh kang den kumpulake apa plastik jere bondo nggih klambi nggih piring nggih apa Mbak jenengane apa sing bodane panci niku bondo nggih bondo sing akeh minadabi saking emas lah mas-masan nggih mas-masan yo akeh sing duwe nggih Bu niku seneng menungsa wal pidoti lan perak wal kailil musamati lan jaran kang den napa wilang bagus jaran rasa jaran Bu nek temboro patah jaran lah pada umume fitrahe menungsa seneng nek jaran sing gedhe sing apik ngono nek jaran nek sapi sing ada sapi sinten seneng nginggo sapi wis fitrah ora kena salahne sing ngelokne berarti nang ayat iki nggih Bu nggih berarti nek awake seneng duwe ingon sapi berarti normal sing penting mboten lalekne dumateng Gusti Allah ngaten nggih Bu. Terus selanjutnya wal an'ami lan pira-pira raja kaya napa Mbak
pitik nopo petok nopo wedhus terus sapi banget pitik akeh. Iki kula teng Polres pitik akeh to pitik berarti fitro nggih ora kena salahne nggih Bu. Sing penting aja sampai nglalekne dumateng Gusti Allah. Lah niki fitro niki wal an'ami lan pira-pira raja kaya wal kasih lan sawah. Kata sawah nggih Mbak nggih. Nggih mungkin sawahe saged tebas kata Mbak. Iki to sawah kan iki pitroe kan. Mboten salah kan ayate. Lah niku pupu sawah iki diciptakne fitroe seneng duwe sawah ingkang akeh. Tapi kesel banget kesel bener Mbak. Kesel ya, repo Mbak. Kesel seneng tapi kesel banget. Ya alhamdulillah kita nek gadah sawah niku nggih berarti sesuai fitrah. Ngeten nggih. Dari kamataul hayati dunya yang demikian itu maksudnya Ibu sing seneng ning wong lanang seneng ning wong wedok, wong wedok seneng ning wong lanang. Terus niku wong seneng duwe anak lanang, seneng duwe anak wedok. Seneng ngumpul ning bondo sing akeh, seneng ning mas-masan, seneng ning perak, seneng ning jaran muda, lan apa raja kaya, lan seneng duwe sawah. Sekabeh iku mau, ngoten nggih Bu, mata ulukut dunya, hayatud dunya niku mau perhiasane donya. Nutupe teng kata-kata niki. Kalau baleni nggih, dari kamatakul hayati dunya sing ngono iku mau nggih paes-paesane isine berarti iki nggih wallahu ta'ala Gusti Allah inda husnul ma'ab. Nah, ana ing ngersane Gusti Allah bagus-baguse iku tempat kembaline niku artine kita benjing bener-bener punya amal ibadah sedo ingkang husnul khotimah. Hartane akeh ora apa-apa, sing penting benjing nek sedo husnul khotimah, amal ibadahe sae. Ora hartane wis akeh tapi ora ndang ibadah, benjing nek mati niku dadi beban. Napa Bu? Beban ditekoni. Uripmu ning donya iki kok nggo apa? Ngono nggih Bu. Masa mudamu nggo apa? Niku ditekoni nggih. Terus hartamu donyamu iki kok nggo golekmu piye? Terus kok nggo apa? Ada dua pertanyaan. Ngoten nggih. Goleke piye terus dibelanjakne ning apa? Lah nek dibelanjakne ning dalan bener, insyaallah benjing pertanyaane kita selamat utawa lolos. Ngoten nggih Bu nggih. Itu pertanyaan kubur nggih ngoten. Percaya ora percaya nggih? Kudu percaya nggih Bu nggih. Aku ora percaya nek bengi, aku ora percaya tibake teko bengi. Ngoten nggih Bu. Aku gak percaya enek sesuk iku dina apa Bu nggih niku. Senin. Ngoten. Aku gak percaya eneke alam kubur ki jujuk disiksa kubur. Lah, niku termasuk rukun iman. Nek percaya ora percaya nggih kudu percaya nek ora percaya sing rugi awake dhewe. Aku ora percaya nek enek Jawa Timur enek jenenge kota jenenge katakanlah Surabaya. Nah, jane ora Surabaya nggih Bu. Anggone wong sing wis Surabaya diguyu lho nggih. Anggone wong sing alam kubur diguyu. Aku sing alam kubur yo mi. Aku semasa lipat kubur dan rene yo. Ngoten nggih. Nek sing disiksa yo ora ti. Aku kirim ora donga. Lah ngoten. Saiki kita dereng ngalami namanya alam kubur. Ngoten nggih. Dari kamataul hayati dunya yang demikian itu namun hanya perhiasan donya isi-isine donya. Ngoten nggih Bu. Wallahu indahu husnul ma'ab. Lan ngersane Gusti Allah niku husnul niku kan sae nggih Bu nggih. Amal ibadah ingkang sae. Akhir berujung ingkang sae. Sebaik-baiknya perhiasan dunia wau ditimbang nggih sing paling apik niku amal ibadah ingkang sae. Nggih buka nopo donyane nggih kathah. Kados critane asal satri wau nggih Bu. Hartane akeh tapi nggih tekun ibadah. Allahumma amin. Aku ora duwe lho Bapak. Ya ora apa-apa sing penting masuk surga nggih Bu nggih. Sing malah wong mboten gadah hisabe dhisik. Tiyang ning mboten gadah wong 1000 tiyang miskin. Benjing niku hisabe luwih cepet 500 tahun. Wong sing sugih hisabe sik suwi. Luwih kon ruwet akeh.
Tapi nek wong miskin langsung brusuk mlebu surga. Nek sing turun ibadah, nek sing mboten ibadah ya double status. Ning donya ya sara, ning akhirat ya sara. Sara ro, katane apa, Bang? Ro, jare Pak Danang sara ro. Wis ning donya gak gelem ibadah, mlarat miskin. Ning donya gak, ning akhirat gak gelem ibadah, sara ro. Sing bener apa? Nggih mlarat utawa miskin, napa sugih mboten masalah. Sing penting ibadah. Donya namung titipan nggih Bu nggih. Ora iso dijaluk ya ora iso ditolak nggih Bu. Nah nggih, makane sepira-pira paringe Gusti Allah syukuri, didamel ibadah. Toh mati ya ora gowo. Yo rebutan anak putune. Ngoten nggih. Makane kumpul dereng damel rebutan didamel napa amal ibadah, damel napa sedekah, damel biayai yogane, damel kebaikan. Iku insyaallah harta ingkang nyelametan. Harta ini mboten barang tok jabatan, nggih. Jabatan niku nggih harta ya Bu nggih. Nggih niku namine sedaya hubus sahawati perhiasane napa dunia. Pripun saged dipahami nggih? Lanjut ayat 15. Kul aku nabi hukum dawuh ka sira ana ta beritane ingsun ing sira kabeh bi khairin kelawan kang luwih bagus mindalikum timbang saking mengkono-kono kang tinutur liladina iku kedue wong-wong kang padha takwa at-takwa ingkang padha takwa inda rabbihim ana ing ngersane pangeran aladina ajannatun utawa surga tasri kang mili mintah tiar anhar saking ngisore jannah apa pira-pira bengawan khalidina hale langgeng kabeh fiha ing dalem jannah utawa surga waswajun lan pira-pira bojo mutahharatun kang den sucikaken waridwanun lan kang karidoni minallahi saking Allah taala wallahu utawa Allah iku basirun pirsa bil ibad kelawan pira-pira kawulane. Saking keterangane ayat 15 lalu 14 nggih. Ada Kanjeng Nabi Muhammad didhawuhi supaya ngandikani kaume mengkene. Dak caritani yo ing perkara kang luwih bagus katimbang mau kabeh. Wong kang padha takwa iku ana ngersane Allah taala bakal oleh kebahagiaan swarga. Kang bayune kempling mili selawas-lawase lan pirang-pirang lan bojo kang bersih saking cacat lan karidon saking Allah taala. Allah taala iku ningali utawa pirsa kawulane kabeh. Niki wonten ayat 15 wonten sambungane ayat 14 wau. Maksude niki katakanlah hai Muhammad, Nabi Muhammad itu diatur dening Allah bahwasanya ning lawak disebutnya nggih menungso niku dihiasi seneng ning wong wedok, seneng ning wong lanang, terus seneng duwe bondo kang akeh, seneng duwe jaran kuda, seneng ning mas-masan, seneng ning perak, seneng duwe sawah ombo, seneng duwe apa wae lan pira-pira raja kaya. Lah kabeh mau perhiasan, tapi ngono lagi keterangane nggih, lillatina taqwa ing ngersane Allah sing paling berharga iku mau takwa. Niki nggih Bu, lillatina taqwa niku takwa ing darobim ing ngasane Gusti Allah. Lan wong takwa mau diparingi ganjaran apa? Aljannatun utawa surga. Tajri min tahtil anhar. Surga niku gambarane sungai niku mengalir. Sungai niki saka susu terus mengalir ning isore gembricik ngoten. Terus khalidina fiha wong sing takwa mau manggon ning surga lan ning kono kekal.
kholidin niku artine napa kekal dados sing benjing tiyang nek boten surga selawas-lawase yo ning surga nek mlebu ning neraka selawas-lawase yo ning neraka dadi donya niku kanggo nanem kebaikan nek nanem apik yo ngundhuh apik nek nandur elek yo ngundhuh elek ngoten lho ukurane donya niku waswaju mutahhara lan ning surga benjing niku disediani bojo utawa istri utawa suami ingkang suci niku artine ora pernah kejabak wong liya ngoten lho niku nek critane teng tafsir niku istri niku suci niku artine salah terus ngoten nggih Bu ora pernah didemek wong lanang liya ya ora ngising ora nguyu ora wis suci pengertiane lah niku lho lah pimpinane bidadari lah nek niku disebut nek Mbak Farah kok aswaju istri lah terus wong wedok kok gak itu napa Bu suami lah becek juga entuk suami lah kok lah bojo kuwi becok bapak itu dirubah rupane apik Bu bapak jenengan sing biasa ngeten iki lho becek dirupane ganteng usah kuwatir Pak jarene bapak becek sampean niku nek mlebu surga rawanku sampean malih ganteng nek aku malih ayu lewat ngoten becek nek mbah surga wong tuwek ngoten umure rata-rata 30 niku wonten sing umure 30 sinten iki becek dirubah malih jenengan iki wae becek nek masuk surga umure rata-rata kaya umur 30 kinyis ayo ojo kuwatir makane sing ning donya niku rasa skincare gak dudu gak usah kuwatir Mbak Bu apa to Bapak skincare becek niku dirubah dadi ayo niki ayate ra iso diprotes protesane kula tak jawab niki nggih becek niku disediani istri ingkang suci suami juga ingkang suci minallah saking sinten Gusti Allah wallahu utawa Allah basirun niku maha pirsa bil ibad dumateng keadaane hambane nipun niku saged dipahami Bu Mbak ngoten terus ayate niki ngoten ning donya iki hiasi manungsa niku fitrah kaya ngoten iki wau seneng ning ngoten iki wau tapi ning ngasane Allah sing paling sae tiyang ingkang takwa artine apa to Bapak takwa ku wedi napa Bu wedi ning Allah atiku dirasa wedi ning Allah nek wis wedi akhire purun nglampahi perintahe Gusti Allah wayahe salat yo tak salat nggih Mbak nggih wayahe poso yo tak poso senajan kerja wayahe ngaji yo tak ngaji duwe rezeki yo tak nggone sedekah tak nggone slametan lah enek wong repot yo tak bantu karo dulur yo kanca yo sing apik niku berarti perintahe sinten Gusti Allah lan larangane dijauhi larangane berarti kebalikane nggih nek kon salat berarti kebalikane napa males salat ditinggal ngoten nggih Bu sing perbuatan sing elek ditinggal lah ngoten iku berarti atine takwa ini artine ngoten genahe niku lah nek wong sing takwa teng ayat 15 surat Ali Imran baru balesane jannatin utawa surga. Surga ini gambarane sing piye? Sing mengalir di bawahnya napa wau sungai. Lan ning jerone enek bojo sing suci, suami ingkang suci, lan kekal di dalamnya. Alhamdulillah. Oke, saged kangen-kangen Bu nek wangsal nggih. Atur diangen-angen nggih ilmu niki. Niku apa sing diterangne ning Al-Qur'an iku hak bener. Ngoten lho. Apa sing terane Al-Qur'an iku mesti bener. Apa sing yang lalu niku pun dijawab Al-Qur'an, sing saiki yo dijawab ning Al-Qur'an, sing hari yang akan datang itu teng Al-Qur'an nggih mboten sampun wonten. Dadi Qur'an iku lengkap. Kejadian sing kuwi sing mulai zamane Nabi Adam ning Qur'an iki wonten sakniki nggih wonten lan benjing niku kiamat piye ning alam kubur teng Al-Qur'an iki nggih sampun wonten. Alhamdulillah kita sedaya saged pelajari ilmu Al-Qur'an. Nah, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Sebaik-baik di antara kalian ingkang purun belajar ilmu Al-Qur'an lan ngajaraken. Toba ati iku
diangen-angen sama surat Ali Imran ayat 14 niku nggih ning fitrah manungsa iku dihiasi rasa seneng. Ngoten nggih Bu, seneng ngumpul harta, seneng ning mas-masan, lha iku fitrah. Tapi sing paling mulia tiyang ingkang takwa. Ngoten nggih, mungkin jangan-jangan ngoten nggih, ora apa-apa ngumpul donya, tetapi tetep eling dumateng Gusti Allah. Oke nggih Bu, ngoten nggih? Oke. Saged dipahami nggih. Enak kalau ngaji. Lah, satu ayat jenengan pelajari niki ganjarane kata benjing dadi saksi. Ngoten lho nggih. Ngoten iki paling mulia tiyang ingkang pelajari Al-Qur'an. Allahumma amin. Alhamdulillah. Nipun saged diangen-angen nggih. Pun mboten mawon, engko kakean overdosis kok dikone elek-elek. Sithik-sithik Bapak, nggih muga-muga saged diamalaken. Allahumma amin. Kalau yakin insyaallah kita benjing benar-benar seperti dalam surat Az-Zumar. Benjing tiyang itu masuk surga bergerombol-gerombol Bu. Surat Az-Zumar nerangake. Jenengan masuk gerombolan itu. Benjing itu aku melok sampean gak was gerombolan ngaji. Masuk surga bareng tiyang itu wonten iman sithik mawon berhak masuk surga. Jadi sampun Pak mboten usah kuwatir nggih Bu. Selama kita iman kok purun ibadah purun ngaji insyaallah masuk surga. Lah dosaku piye Mbak Pak? Nek purun nyuwun ngapura mesti di ngapura dening Gusti Allah. Tetep yakin nggih Bu? Dadi urip sing semangat. Pun monggo kita tutup dengan baca alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Makaten ibu-ibu, bapak ingkang saged kita pelajari, mugi-mugi diiringi dengan hidayahipun Allah lan wonten gina lan manfaatipun, wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Atur kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.